Lah logika yang kita bangun sampean nek meh apik mbek wong niku iling-ilingen siji, tidak mungkin alamat kebaikanmu iso ring aku. Ora mungkin. Lah lek kamu bayangno aja gambar visual yang Anda lakukan pada orang lain. Iku bendino tak kei mangan. Aja iki. Justru dia itu jadi perangkat dirimu untuk kok gawe jembatan menuju bahagiamu. Aku ora ana sing kok kei ruwet. Mana kitab-kitab klasik sampean ngaji karo kiai guys, Bu. Suatu ketika ada zaman di mana wong nampa sedekah lho. Sebab aku bakal dikei makmur mbek Gusti Allah. Nek ana muni ratu adil iku makmur tenan, saestu. Sebab tidak ada yang mungkin berani melakukan ora bijak, tidak adil. Akhirnya ora wani budal haji, ora wani mulai. Apa yang beliau lakukan? Beliau nunggu sampai berbulan-bulan. Direwangi mangan sak anane ning kono. Pun bareng ngoten sudah musim wong haji niku kondur, Al Imam Abdullah ibn melu kondur. Tuwa nggo teparone niku do mara. Cara sakniki telek haji. Tangga-tangga sing budal haji do mriku. Mbah Yai matur nuwun ya Allah jenengan ten mriku kula pas ning Hijir Ismail dijak donga bareng, ning Multazam dijak donga bareng. Imam Abdullah niku kaget. Wong iso ngomong ngene iki piye? Wong aku nyatane ora budal haji. Jenengan niki lho titip kula kon gawakno kitabe. Ana wong dititipi kitab. Lho niki sing nitip jenengan. Wong kloter kula lebih awal jenengan titip niki lho kula beto wangsul. Kok jenengan gaya-gaya ora ngakoni nek dikeapian. Tambah ngeluh. Tambah ngeluh. Iki apa meneh nek ana model ngene. Darungan temenan nek kira cerdas ra paham. Dulu ngerti dulu ta? Dulu ngerti ta? Biyen. Nah. Kuwi zaman urung patek ana HP. Niku nek telepon golek sinyal. Ngaji logika wae gampang. Supaya suara yang kita tangkap karena sinyalnya bagus malah dadi genah. Ketika HP itu jauh dari sinyal, mongko kondisine pak-pak. Bahasa kerennya dangdeng. Ya kaya kowe ngene ku dangdeng. Semi waras semi ora. Wong mertanggung kabeh. Lagi aduh kok bojo dangdeng. Endi wong elak ketok. Terus sekarang kita beralih. Ayo tak kei bahasa-bahasa kecil supaya memancing dirimu untuk nanti paham. Ning dunia kewalian iku jenenge ana wali abdal. Wali napa? Yang mana kurun demi kurun waktu selalu diganti oleh Gusti Allah. Walaupun kita tidak akan pernah ngerti siapa pengganti wali yang telah tiada itu siapa. Jadi setiap kurun mesti ana, didukulno. Fungsinya apa? Kembali kepada satu titik, sinyal. Diparil orang-orang soleh itu, diparil wali niku maknane kekasih. Diparil orang-orang yang dicintai Allah itu sudah tidak ada, maka kita orang-orang biasa ini pun ora dianggap. Iki iling-ilingan. Lalu wong niku kon selalu punya perasaan bahwasanya kita itu sangat hina, kita itu sangat rendah, kita itu sangat tidak punya apa-apa. Ketika sudah jadi panduan hidup, nyawang mureng awakmu dhewe cilik, engko akhirnya enak. Nek wis nyawang dirimu terlalu tinggi, wah kiamat. Begitu juga ketika anak-anak itu akan punya sinyal ketika dekat dengan tower sinyal, yakni orang tua. Jadi sing dilalekno. Sebab selama ini tak omongno, kita itu punya perasaan bahwasannya kita sudah tinggi. Usahaku dhewe. Modal-modalku dhewe. Kerja kerasku dhewe. Anda lupa
kerja keras usaha itu semua saka nggone Gusti Allah. Tapi teori logikane iki kudu ana sinyal yang menghantarkan. Sehingga dadi sinergi dirimu punya posisi punya penak ono. Iki lho sing dilalekno wong yo. Jadi pohon yang menjulang tinggi itu tidak mungkin ketika tidak punya akar kuat. Orang mungkin. Mesti ambruk. Ora ngandel. Jadi pepohonan itu merasa bangga karena dia tinggi itu salah total. Pang itu dalam bahasa Arab niku farun. Jamae furu. Lah furu niku nek generasi wong tua ke bawah itu anak dan cucu itu sini furu. Lah anak cucu dan kuat itu tidak mungkin ketika tidak ada generasi di atasnya. Jadi kita tidak mungkin sekuat ini ibarat punya kekuatan punya kecuali dulu pernah punya akar. Lah ziarah kubur itu termasuk mengingat akar-akar itu. Termasuk golek sinyal-sinyal yang hilang. Iki ngenen-ngenen sebab iki lali kayak bareng terlalu banyaknya kesulitan hidup, terlalu banyaknya hal yang menerpa dalam keadaan kita itu ngertine ya mikir apa sih ning ngarep. Bukan suatu hal yang salah. Gue mikir apa yang ada di depanmu bukan yang salah. Tapi kadang untuk menyelesaikan apa yang ada di depanmu, sinyal-sinyal ini perlu kok sertakan. Kok orang nganggo iki ora kuat. Gue perlu ngubungi seseorang dengan handphone, iku kudune ana sinyal. Kok tidak menyertakan sinyal? Saya mati we. Tapi handphone murah berapa mil? Enggak mungkin bisa. Apa kok isi pulsa pirang atus triliun? Orang mungkin iso. Jadi dunia tetap ono ikatan-ikatan ini. Begitu juga masalah keilmuan. Keilmuan itu Anda tidak akan mungkin punya sinyal kejaba kowe cedhek mek gurumu. Iki pun ya ora ono ngeling. Sebab wong wis rumangsa cedhak mek guru-gurune tapi ternyata ora cedhak. Bisa juga dekat secara fisik, neng ora cedhak secara batin. Lagi malah mengkhawatirkan sobat. Sebab sinyal ilmu itu merujuke nang ibadah. Sebab ilmu itu untuk deteksi ibadah. Kowe kok wudumu iso ngono nggih kula nate mireng. Nek jenenge masuk tangan itu ilal mirfaqain sampai sikut. Karena ada ilmu. Lah sinyal ilmu itu mesti kanggone guru. Padahal ikatannya salat itu bisa diterima dan tidak karena ana ilmune. Lah niki kok ikatannya lebih rentan. Nah ning syair-syair wa Adamu abul bashar. Ilmu mulu. Nabi Adam itu bapaknya manusia. Wa Muhammadun abul arwah. Kanjeng Nabi niku simbolis ilmu. Bapak ruh. Maknanya makanan ruh so Kanjeng Nabi, keilmuan. Sebab yang melahirkan para nabi mulai Nabi Adam. Awake dhewe dilahirno wong tuwa. Itu rata-rata mayoritas wong tua iku mung makani fisik. Jarang kiai we jarang anake mondok mbek pakane jarang. Ya ono tapi ya siji loro lah. Jarang. Jenengan mondok ten pundi? Ten bapak kula ki ambak sampai rampung ora, jarang. Mesti ning pondok kono. Pasti. Jadi wong tua iku nyubsidi fisik. Lah guru-guru nyubsidi ruh. Lah loro-loro sering saya pesan. Iki sinyal-sinyal yang kuat untuk Anda menuju Gusti Allah. Kok loro iki ora ono sinyal Allah. Mbok kowe jadu kaya apa, mbok kowe sugih kaya apa sampeyan ora ketemu sinyal itu. Sebab sinyal ini bakal kita temukan. Lah wong sing iso nemokno sinyal mesti roh lokasine sinyal itu. Ketoke ning kene iki lho. Apik HP-ne. Kowe cah saiki menangi HP saiki ndelok ning ndi mamulana sinyale. Nah zaman biyen ora ono sinyal. Aja umurmu lagek, kok isih enom aku. Meneh gambarmu gambar rak cethok. Kowe kaya siluman. Kaya apa sing pulang rak diantar apa jenenge? Jahe langkung. Kayak jahe langkung. Perkara apik kaya jahe langkung. Jadi tak pastikan
Apa gurumu sapa wae kira bakal iso ketemu gurumu. Ora bakal. Sebab Anda itu enggak bisa. Wong ngaji niku angele nduk iki tok. Ketika dia ngerti kata kunci gampang dunya. Ora ngerti kata kunci. Sampai nek akhirat bakal diceluki gurune. Gusti saya enggak mau ke surga ketika anak buah saya ini enggak dimasukkan. Saya enggak bisa ini. Iki wongku. Lah bahasa itu kadang digembor-gemborkan. Pertanyaannya apa ya kowe diceluki gurumu? Bumbuan. Kok bayangmu aku santrine kae oh alah iku ora pengakuanmu. Tapi untuk beliau yang jadi guru urung mesti mengakui dirimu. Macam lanang-lanang goblok kowe iku. Sing tau di bojo ngaji, bojomu aja kok dono karo gurune, utekmu kopior kowe. Uripmu ora bakal berkah najan kowe sugih. Justru dekatkan. Sebab ini menuju sinyal. Lah, ke depan uripmu engko penak. Kowe bojomu aja kok dono karo wong tuane, aja kok dono karo wong tuamu. Sebab ini sinyal kehidupan. Lah niki goleki sinyal. Nek kira ora, Pak, piye Pak ring kuburan? Utawa sing lanang, ring kuburan Bu, kuburan piye ganti motor. Ganti motor kok kuburan. Kuburan diplethetno duit cilik. Kuburan diplethetake duit cilik. Duit lanang nderok, duit wedok nderok, nduk tengah ana duit kecepit. Kabeh rata-rata ngono ora? Mboten napa, mboten rak cangkemmu. Kok mboten. Iki tak duwe cerita. Yang mana dari dasar-dasar ini tadi engko iso nangkep. Ana wali niku jenenge Abdullah Ibnul Mubarak. Wali ini. Sampai beliau tahu neng Mekah niku bendina dipeseni Kanjeng Nabi. Kowe lunga ring ngene kae, kowe ring ngene kae. Dadi pernah jadi orang kepercayaane Kanjeng Nabi ning dunia alam ruh. Padahal Kanjeng Nabi wis sedo. Ning nek haji sering dipeseni, kowe lunga rono. Sampai no salam kuring si A, si B. Padahal Kanjeng Nabi wis ra ono. Lah beliau ketika budal haji sampai tutuk negara Kufah, ngendi? Leren. Sebab di situ ada kejadian yang beliau harus berhenti. Yakni ana wong wedok niku nduk tempat sampah. Ning kono mbubuti entok. Ngerti entok? Lho entok ngerti ta ora? Entok ra ngerti? Lah iku dibubuti. Maknanya kenapa Al-Imam Abdullah Ibnul Mubarak mandek? Sebab ora umume. Nek anjen wong nyembelih temenan mesti cedhek omah ning mburi omah apa ning samping. Lah iki ning tengah alas. Ning nggon pembuangan sampah kebonan. Kok ana wong wedok kok dhewean terus mbubuti ditakoki. Yu jenengan sinten? Wis ora usah sinten-sinten nih. Aku tak takon. Sampean mbubuti entok maitatun ammadbuhatun. Iki batang apa sembelihan? Pertanyaannya simpel. Sampean nemu entok mati jur kok bubuti tah belehan saking sampean kepengen mencil ben ora mambu. Jawabnya ngagetaken. Hadhihi maitatun. Anu Pak. Niki wae enten nek cara ning kene, enten entok ketabrak mobil, ketabrak motor, kula openi. Kula isin weruh wong akeh mbubuti, njuk tak gawa ning nggon sepi. Sebab kula isin. Kula anggere tak jukuk wong gemletak ora kanggo. Terus tak singkirno, kula gawa ning alas niki tak budheki meh tak go mantuk mangke tak go lawuh. Dembek sithik kurang tah ora? Kurang ta ora? Nek kurang lho wong weruh. Ora ngomong kowe ngomong dhewe. Kurang ta ora wong awak es dag-dag. Ya hadhihi maitatun au madbuhatun. He mbok wedok, he nduk, yu. Iki anjen anu batang ta nggih saestu. Uridu an akula ana wa iyali. Ngeten lho Pak. Kula niku tiyang mboten gadah.
isone mangan enak niku pendak mbuh pirang tahun sepisan. Lah niki ndelelah nuduk ana entok ketabrak. Niki wis bejone kula luar biasa. Pun pirang-pirang puluh tahun kula ora tau mangan enak. Jadi sekarang wali roh ngeten niki ling mandeng saka syariat lho ya barang haram kok dipangan. Lha terus kok go mulih nggo apa? Nggih, kula sak anak putune kula. Ana wa iyal itu keluarga besar. Jadi saya plus orang-orang di rumah nanti lawuhe nggih niki entok. Nggih pitik bangsa ana ka 8 mbuh pira. Nek cukup mboten cukup ya disusuli mie. Sekarang wong di ngelmu niku tetap mengutarakan hal yang baik walaupun berisiko fatal. Wis dikai paham. Niki mboten belean, Pak. Ning karang beliau kiai seorang wong di ngelmu tetep ngomong najan ora enak. Qad harramallah al-maitata. Yu batang iku karo Gusti Allah hukume haram, kok jenengan kok meso mangan ngono. Tetep didudoi walaupun tadi alasannya kula niku kere, kula niku ora duwe, jarang-jarang mak enak. Tapi karang ilmu itu harus disampaikan. Haram. Ora kena mangan ngono iku. Kok sampe iso mangane ngono mbok teko mangan sing ra enak langgar ora haram. Falam yazal yuraji'uha. Baleni meneh ten nggen mbubuti niku wong sampe cari dikandani meneh. Yo iki haram yo. Wonge iki ra butuh. Wong jenenane sing dipangan ya iku tok ora ana perkara liya. Iku nyelempet-nyelempetno duit cilik sik pol. Dipletet nduk tengah iku mau duite. Padahal bar mremo untuk 6 juta. Rewange nang melu sugih melu pol jam 5. Tek-tek rak krungu. Ajudane, tek-tek budek. Nek entuk badhe gayane budek nek diomongi. Nek badhe do meneng rak cerita. Jadi dibaleni jik ngono meneh. Sampai pada akhirnya digawa mulih niku jik ditututi karo Imam Abdullah Ibn Mubarak. Yo aja kok olah sih yo. Mboten saged. Jadi jawabannya cah wedok insarif minggat jenengan ora usah ngurusi urusaku. Pakan-pakan aku dhewe kok melu ngurusi ngopo? Melu modal ora komentar. Lah awake dhewe ngene iki kadang kakean komentar rak tahu modal. Calana ngono ora usah kakean komentar. Mangan ra enak cekek. Ngeki dhuwit ora tahu. Ora usah muni ngono. Lanangan nek ganteng bang ora apa-apa. Kudu apa? Mangan wedhus, tunggu sak glondong. Lanangan nek ganteng. Lanangan kok ingah-ingih. Kowe iku digendoli wong. Logikanya gegondelan kudune kuat tahambrukan. Lah iya kok. Lagi kesuk uleman wong telu Pak ndase ngelu. Ambruk lara. Pak iki meh poso Pak, lara meneh. Mepet bodo malah. Lah ngerti kadane ana berita ngono kok wedi ku lanangan apa? Sing ganteng lho lanangan niku. Lanangan kok ora ganteng. Lah wong wedok ya ngono. Ketika gandulamu rak patek kuat aja akeh-akeh digan. Ngono lho serti rak kuat kok teko ditakoni duit. Wedokan dangkleng. Ya hasilnya iki ora patek akeh. Untuk bulan-bulan terakhir ini penggawean rodok sepi. Ora usah kakan pertanyaan ekonomi. Justru disupport, Pak jenengan ajan sepi, jenengan tidak seperti kemarin income-nya, kula tetap selalu ada di samping sampai ajal ini menjemput. No. Lagu. Ora ana ternyata ra. Tak pancing ternyata ora ana. Nggih ora ana. Lagu. Dadi kowe korban jalanan rungokno kowe. Kowe korban. Rumangsamu disayangi karo ira. Kowe kepedenen. Pedemu ku maknane peteng dedet kowe. Ora percaya diri kok gayamu pede apa? Jalanan kok ya Allah Gusti.
Ya ini jenenge sinkron. Ketika dia mampu untuk digondeli tegese kita memohon sesuatu enek manfaate dia oke ora masalah. Jadi calanang nek mampu ora usah etok-etok lemah. Lah calanang pun punya pandangan yang luas. Iki kanggone apa? Ketika ada manfaat untuk dalamnya keluarga enggak masalah itu. Kok dipermasalahno? Pak pengen make up kanggo apa? Ya untuk cantik dan cantik ini untuk dirimu. Salah ra? Ya ora. Ayo kita suweneng kan njaluk. Wantem pathok ndiasmu. Angger diwarai ngono akhire terus rungeh. Njaluk. Delok rupane wis ijo kabeh kok. Kae segoro ora ta ora e? Kuwi gagah. Bojone njaluk iwak kono mek dhewe jaring kono. Aman kowe. Wong di segoro. Masih ngadu ke segoro mbok kon muni piye? Tunggale mek entok mati ngene iki. Terus akhirnya beliau tidak mempan ngomong. Tegese ora mempan ora dindel. Mboten saged, Pak. Niki tetap mau tidak mau akan saya makan. Jenengan rak ngrasakno keluargaku kok rak tau roh rasane wong ngelih jenengan. Rak tau roh rasane duwe anak pirang-pirang yo rak kuat mangan jenengan rak tau ngerti. Dipareno sing kok pangan kula niku ora sudi mangan niki. Sampai terus ngomong. Innali atfalan walahum thalathatu ayyamin lam ajid ma atamuhum. Pak jenengan kula critani kula jane mau cerita. Kula niku gadah lare cilik-cilik pirang-pirang, Pak. Niki jenengan delok terus dibuka omah. Ternyata arek cilik-cilik niku mbro. Walahum thalathatu ayyamin. Jenengan ngertos. Kondisi anak-anak ini sudah 3 hari tidak makan. Kula ngeten niki mboten kok saking seneng mangan iwak. Ora ana sing dipangan. Niki ning alam nyata lho, ora alam kubur. Alam nyata. Jenengan tega nyawang anak kula dhewe keleleran. Ana sing sentik-sentik, ana sing ra iso obah. 3 dina nek cah cilik niku beda karo awake dhewe. Wong awake dhewe lagi sedina wis ndredeg kok. Gayane mangane ngenteni bareng yaine. Bareng yaine 2 dina rak mangane sawakku moplok. Angel lah. Ora usah gaya ta. Wis diomongi kowe nek mangan aja ngenteni aku. Gayane ngenteni yaine. Lah, dina sewengi moh mangan kiyaine. Awake ngeteter. Ngoplok-ngoplok ring pawon. Nah kandhane angel ya ngono kuwi. Wong kandhane kok sulit. Wong karek mangan milih kok repot. Aja ngono neh, ndak mandredeg. Wis gambar nyedeh-nyedahi malah awake moplak-moplok. Terus beliau Al-Imam Abdullah Ibn Mubarak niku bareng weruh bocah cilik-cilik niku mboten tega. Tur betul-betul bukan settingan. Anyen-anyen do lemes do teng gletak cilik-cilik. Beliau terus langsung balik ke tempat beliau beristirahat. Jadi wong kuno niku zaman semono nek budal haji nek ning gurun pasir nggawane bigol. Bigol itu semacam apa jenenge? Sing dhuwur apa jenenge? Unta, tapi dia lebih rodok cilik sithik. Niku jenenge bigol. Terus kiwa tengene dikai wadah go bekal niku. Dadi mangkate ngono kaya film-film kuno ngono ya ngoten niku. Beliau ke tempat peristirahatan bigole ontone ngombalik rono. Ternyata apa yang dilakukan beliau? Cara sakniki mobil lah. Nek zaman kuno no bigol wajan kendaraannya onta, cara sakniki nggo mobil. Dadi bekale sak mobile, sak semua apa yang ada niku renggone mbok rondo iki mau. Bareng ngono lawange diketok-ketok. Yu. Kok jenengan meneh lho ngopo? Kok teko kuwe wae sih? Isu DE, awan yo DE nah. Bengi DE. Kayak ngopo?
anu madosi Mbak Istiqomah. Istiqomah, maknane kaget wong ora duwe anak istiqomah. Ora duwe anak istiqomah. Salah alamat. Akhir karo-karo dhewe Mbah Darman delodo karo-karo. Anake wong tuane bingung. Lho aku rumangsa anakku pirang-pirang ora ana jenis istiqomah. Ora ana, nyerakno. Ya ora tau duwe, sik ponakan wae ora ana. Iki ana calon golek istiqomah sapa? Lah sing dijuluki istiqomah iku karangan rodok kentir. Sing metu kuwi ora makane dia anak istiqomah. Istiqomah samaran metu. Istiqomah jadi-jadian. Akhirnya jadi tenan sampai jadi bojone kok. Awale settingan. Pencitraan iku carane Gusti Allah. Lho ngono lho. Dunia iku punya cerita. Lah cerita paling pahit itu ceritamu dan ceritaku. Itu paling pahit. Lagu. Yuk, iki ngene yuk. Aku rene iki ora wingi moh nakon-makoni. Iki mobilku peken. Ngene iki lagi ganteng. Tapi ora ana golek sampel niku siji. Nek akeh niku jenenge orderan. Niku jenenge proyek. Ora ana sampel 3 apa siji tok. Gawa lawang diketok yo iki mobilku hadhihi nafaqatun wa kiswatun wa ta'amun. Yo isi mobil iki nafaqatun, isine duit ratusan juta. Zaman kayak budal haji itu mboten main-main, perjalanan sasen-sasen kok. Saiki maklit itu tutuk. Hanya berapa jam penempuan tutuk. Nek haji ora usah pesen-pesen. Pesen malah sing tuh kok ali-ali emas, ora ana duwite. Lah sing dipeseni ya muntap. Wong nek edan. Kowe kancamu haji. Yo, Lek, aku pesen cincin ya, Lek. Sing piye? Emas 6 gram. Wong ngeblak ra? Sakure aku tuku emas tok wetek. Ora usah pesen aneh-aneh. Ya. Sampeyan yo ngono, ora usah nawani wong liya. Aku iki meh lunga pesen apa? Abot yo wong nawane. Pesen keliru malah golap telek. Aja aneh-aneh ta. Dunya aja golek memolo ya, Li. Niki yo ana duwite sak mobile peken. Wa kiswatun. Di dalamnya kiswah niku sandangan, sampean meh golek pakaian apa semua ada. Wa ta'amun bekal mangan nek trimo kok go mangan sesasi sak mbledokmu ana, sampean pek kabeh. Mbok rono niku bunga rak karo. Niki saestu Pak, kok ora saestu yo. Yo saestu tak kena jenengan. Lah jenengan wis aku iso aja kok pikir. Lah golek wong ngeten iki angel. Ya iku mau sampel sisi tok. Akhirnya Abdullah ibn Mubarak niki rawani haji. Lah piye? Fasilitas untuk berangkat rupa danan tek, sandangan ora gawa, bekal makanan ya ora gawa. Sebab wis kabeh total dikekno kuwi mau. Malah ngelu-ngelu dhewe. Tapi ngelune bar nglakoni perkara apik. Lah awake dhewe meh nglakoni apik wis ngelu dhisik. Loh, beda ra? Yang ini beda, sudah melakukan kebaikan lagi muncul ngeluh. Lah awake dhewe urung sik nglakoni apik ngelune wis dhisik. Nah iki kata kunci. Kenapa malaikat itu masih eksis hari ini? Sebab di bar sujud hormat ambek Bapak Adam, bar kuwi lagi enten apa Gusti? Tapi wis nglakoni hormat sujud. Iblis kakean takon. Mboten sakit Gusti, komplain kula. Bahan bakunya mawon lebih bagus dari saya, mosok saya harus hormat sama dia. Akhirnya dijeblosno nang neraka. Sampai hari ini tidak boleh masuk surga. Pol akhirat ora oleh. Aja kulino. Lah pripun panci mboten enten wong sak donya nek ngurusi mboten enten ya anjen mboten
enten. Lah carane piye? Dienten-entenke. Ngono. Jadi PD ku penting nek untuk hal baik ku. PD harus. Iku jenenge cakep. Akhirnya ora wani budal haji, ora wani mulih. Apa yang beliau lakukan? Beliau nunggu sampai berbulan-bulan. Direwangi mangan sak onone ning ngono. Butuhe muliye bareng muliye wong haji. Lho niki perjuangane wong apik. Lah kene perjuangan meh apik urung sik sepiro. Maknanya apa? Kita itu bayangno niki sampel yang pernah dilakukan oleh seorang wali. Sing jelas ibadahe, sing jelas kedekatane mbek Gusti Allah. Perjuangannya kaya ngono. Iku mong kepengen memanjakan orang yang blas ora dikenal. Lah apa yang harus kita tarik kesimpulan? Nek kene ngirim kubur iku meh membahagiakan orang-orang yang jelas kita kenal dan rentan hubungan darah dengan kita itu jelas ada. Nek ning donya sak sumpeke wong kula sering ngomong, iji ana sing dijaluki tulung. Tapi nek wis ning alam kubur kuwi wis ora ana sing dijaluki tulung. Ngen-ngen ta? Dengan apa Anda mengengen-ngengen itu? Mengengen-ngengen itu apa? Ngono sik angel. Diangen-angen karo iman. Karo iman. Sebab Islam itu hanya bisa dipercaya kudune iman. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Bil ghaibi ku Allah. Allah punya canangan-canangan ghaib yang tidak kasat mata, rupane siksa lan nikmat kubur iku ya bil ghaibi. Kudune gelem ya ngandel, ra gelem ya ngandel. Iku nek bahasa kerene jenenge keniscayaan. Ngandel ya ngono, ora ngandel ya ngono, iku keniscayaan jenenge. Meh dipercaya ya karemu, ora ya karemu, pokoke hatiku selamanya akan. Nah. Nanya ono wong sampai mati hati ini tidak akan berubah. Walaupun dirimu sudah jadi milik orang lain. Ngono sing ngono. Ngapa dek semlengeren ngapa kir? Kono ngomong ngono semlengeren ngene apa? Ora usah aja sik tegang-tegang. Akhirnya beliau kondur sampai berbulan-bulan. Dare malah terima ngalah golek-golek wong karang zaman kono iso padang pasir sembuh sak metune. Cara sakniki berburu. Dilakoni nih. Hanya untuk membahagiakan orang-orang lain. Lah logika yang kita bangun sampean nek meh apik mbek wong niku iling-ilingen siji, tidak mungkin alamat kebaikanmu iso ring aku. Ora mungkin. Sampeyan apik ning kono ditulis jenengku. Ora mungkin. Lah lek kamu bayangno aja gambar visual yang Anda lakukan pada orang lain. Iku bendina tak kei mangan. Aja iki. Justru dia itu jadi perangkat dirimu untuk kok gawe jembatan menuju bahagiamu. Aku ora ana sing kok kei ruwet. Ini kitab-kitab klasik sampean ngaji karo kiai guys, Bu. Suatu ketika ada zaman di mana wong nampa sedekah lho mo. Sebab aku bakal dikei makmur mbek Gusti Allah. Nek ana muni ratu adil iku makmur tenan, saestu. Sebab tidak ada yang mungkin berani melakukan ora bijak, tidak adil. Sampai wong kuno-kuno ngendika warung niku udah dijarno. Mek susuk dhewe. Niku akan terjadi dan ini pasti kitab itu fik. Iku wis ra ono gelem nampa sedekah. Wong akan bilang, aku meh mbuak duitku rindi wiler tuwele ra ono gelem. Akan datang masa itu. Lah awake dhewe iki ngalami masa di mana masih banyak orang-orang yang perlu kita subsidi bahkan sampai do ngaku kere pirang-pirang. Ora kere do ngaku kere. Ngamuk karo RT-ne, ngamuk karo lurahe perkara ngaku kere. Pirang-pirang dina iki. Lah awake dhewe ku alhamdulillah ijek dikei sehat. Lah sehat itu sendiri untuk mencapai pencapaian. Hasil ora hasil aja kok bahas. Sebab ikut urusannya Gusti Allah. Penting Anda punya kesemangatan. Ojo putus semangat, ojo putus harapan. Nah ini cah nom-nom biyen ngono. Sampai kapanpun akan kutunggu dirimu. Dan aku akan masih selalu di sini. Ini orang ngeri. Iku sampai lapo. Aja akhir guyu, dilebokno ati.
Sembrono. Kowe kok menemani kok biyen waktu kenal. Bareng saiki bagaimana caranya kita semakin menjauh. Ya Kir. Lho nggih. Rumah Sapura. Pun bareng ngoten sudah musim wong haji niku kondur. Al Imam Abdullah ibn melu kondur. Tuwa nggo teparone niku do mara. Cara sakniki telek haji. Tangga-tangga sing budal haji do mriku. Mbah Yai matur nuwun ya Allah jenengan ten mriku kula pas ning Hijir Ismail dijak ndonga bareng, ning Multazam dijak ndonga bareng. Pas kula tawaf jenengan gandeng. Imam Abdullah niku kaget. Wong iso ngomong ngene iki piye? Wong aku nyatane ora budal haji. Jenengan niki lho titip kula kon gawakno kitabe. Ana wong dititipi kitab. Lho niki sing nitip jenengan. Wong kloter kula lebih awal jenengan titip niki lho kula beto wangsul. Kok jenengan gaya-gaya ora ngakoni nek dikeapian. Tambah ngeluh. Tambah ngeluh. Iki apa meneh nek ana model ngene. Tangga sing haji cedhak omahe ngendika, matur nuwun Mbah Yai. Kula jenengan arahaken pas sa'i. Pas ning Arafah. Gekno matus iki. Iki lho penang. Watu Duk, iku Duk. Segede-gede lah gone. Gone. Nah. Kendaraan biasa tak roh wong. Bocor ya lah ora urusaku wis dikandani kok. Lek isih ra arti kok. Iki nek tanganku anu kowe rada nyingkir lah pas. Ketelawur kowe ya mbuh. Akhirnya beliau mulai faraja'a ma'ahum faja'an nas yahru'una ilaihi. Ya Allah alhamdulillah Mbah Yai jenengan pun kudur. Kula bahagia meneh saged mulang saged ngaji bareng. Sing kok haji ngono. Niki Mbah Yai titipane jenengan wingi banyu zam-zame wonge telate lho. Kiai ini telate lho saestu ora ngerti. Jadi mangke judulnya di ini, titik judulnya ada di sini. Dia bingung. Jenengan ten Arafah, pas wukuf niku jenengan sing nyandingi kula. Balang jumroh jenengan niku melu golekno krikil kok jenengan kok gaya-gaya tasange ngono wong akeh niki jenengan pura-pura ra ngerti. Tambah bingung meneh. Lho kabeh wong haji kok ngaku tak bantu iki lho piye to iki. Nek disetting dari sekian wong ora mungkin. Iki ana kejadian apa? Beliau muni lam a'rif. Aku ora ngerti tenan, Kang. Wong malah jenengan ora usah ngono. Kabeh anggere wong matur. Wong matur ning kono dibarengi ora dheke muni ora ngerti aku. Sampeyan aja ngarang-ngarang cerita. La a'rifu la adri ma takulun. Saya enggak pernah ngerti apa yang kamu omongkan, aku blas ora ngerti blas. Aja gawe aneh-aneh. Bareng ngono beliau ngomong ma hajjatu fi hadisana. Kabeh dirungokno. Kiai-kiai sing sowan karo aku muni tak titipi kitab, muni tak bantu ning Arafah pas sa'i tawaf. Ma hajjatu fi hadisana. Untuk tahun ini saya tidak berangkat haji. Tapi wong ya mesti ora ngandel wong kasunyatan ning kono mamlo dibarengi kok. Ora ana sing ngandel, mbok ora ngandel. Nek ki ora. Sik sumpah-sumpah kowe sing durang ngandel. Hera. Iki sumpah-sumpah meni ora malah sing krungu do ngandel. Nek ki ora, sumpah-sumpah malah ngandel. Sumpah saya tidak akan mengulangi lagi. Cukup satu kesalahan yang kemarin. Karena hilap. Iki ape hilap meneh. Apa ada-ada jepara kok ape hilap. Bareng ngoten beliau itu ngertine, maksudnya betul-betul memahami. Lah niki judul dari cerita ini. Pas beliau nyare falamma kana lail wa nama ra'a fi manamihi qailayya kul. Pas beliau nyare bengine tamu entek terus turu. Ndok kon ngipi disuarani saka Gusti Allah langsung. Ya Abdullah,
jenenge Abdullah ibn Mubarak. Ya Abdullah, innallaha qad qabila shadaqataka. Abdullah ngerti ya. Kowe ora usah bingung. Sungguh inna niku sungguh. Temen-temen sedekahmu ditampa mbek Gusti Allah. Lah niki lho sing angel. Maknanya apa? Meh sedekah wangele rak karu-karuan. Yang kedua, ndadekake sedekah iso ditampa luweh dene angel. Mulai belajar untuk tulus, belajar untuk ikhlas. Nah, ana lagu judulnya Ikhlas Mencintaimu. Mencintai karena iku sing bener, ana meneh karena Gusti Allah ora ngandel. Ana wedok kok mencintai karena Allah nduk ndi? Calon ngandel. Ya si tok sing muni mboten. Sapa sing muni mboten? Ha iku jujur iku. Liyane kok do ngandel. Terus yang kedua, Abdul rungokno. Wa ba'atha malakan ala suratika fahajja anka. Allah menciptakan malaikat surah yang berbentuk, yang berkarakter, sing duwe sakel-sakel persis awakmu. Dadi ning kono kiai ditemoni, wong kampungmu ditemoni, kuwi sejatine malaikat sing badali ketampane sedekahmu digenti sing nglakokno haji malah lho ngoten lho. Wis ora usah ngoyak haji. Wong janjan rak duwe. Ha iya. Kula niku ndek omah kanca dodolan. Anu Gusti pangostani kersane budal haji aku yang reguyu. Pikir aku melarat kok kon ndongakno haji. Nek rada di duit maklum wong mlarat kok ndongakno haji. Bukan tidak boleh loh ya. Logikane ngono. Tapi doa bukan tidak boleh sebab Allah nggawe barang sing ora mungkin dadi mungkin. Tapi mungkin iku sing akeh ya duwe sebab walaupun tidak selamanya. Kalau sering ngomong bisanya lahir anak-anak itu karena ada kedua orang tua. Neng Nabi Adam tanpa bapak tanpa ibu. Nabi Isa tanpa bapak pun bisa lahir. Iki kuasane Gusti Allah. Dan sampel itu cukup satu-satu ngene. Tanpa bapak, tanpa ibu dikai sampel Nabi Adam. Tanpa bapak dikai sampel Nabi Isa. Iki dudono kuasane Gusti Allah. Lah engko terus urusan selanjutnya niki secara umumnya ngono iku. Begitu juga ngono. Lah aku nek njaluk donga budal haji. Aku dune duwe duit ngono lho. Neng ya oleh. Sebab wis dipandangan. Iki ketoke sawah sing kono kae ombo. Ya ngono. Ketoke emasku nek cincin loro cukup. Nah, oleh ngono iku. Ora adol emas kok malah pesen emas. Ono haji kok malah pesen emas. Mbok adol emas nek mangkat dhewe ra ya kena to. Kok malah pesen metune coklat. Wis ngono mbek telu. Alhamdulillah. Iki mbuh piye carane kok digolekno. Ya merek kuwi, mereke kok beda merek. Ora malah nyedeh-nyedehi wong kuwi. Wis kadung diangen-angen malah beda merek. Wis aja akeh-akeh wetengku. Sedina aku urung mangan. Tapi mbuh doyan mangan mbok ora ya ora arti wallahu alam. Wong angel. Kowe barang ya ngono. Watake wis ketisu poli kira mangan. Biasanya anggere ana undangan kan jarak mah mangan kowe. Watake ditoto dirapekno sampe ana sing do dipijetno barang. Lah kamat bener. Pun muga-muga wong tuane awake dhewe-dhewe terlebih yang dikirim estu sugeng mbuh sedo dirahmati Gusti Allah, disayang Gusti Allah, di ngapura Gusti Allah. Dan kita sebagai anak muga-muga ora anti-intinya atine awake dhewe dituntun untuk selalu mencintai beliau, nggawe senenge beliau, minimal ora iso nggawe seneng ora ngrusoi. Ngeten iki didelok wong saru. Tapi ora takon ngendoni. Wong ngopo tengah wong idore kuburan, wong kok omah wae iso. Itu logika TPQ. Ngerti TPQ ya? Logikane cah playgroup. Nek wong akalmu nganggo sehat, wong ngaturi sesuatu itu kowe nggawa bunga untuk kekasihmu. Aja guyu ta. Ya aja tegang ngomong ngono kok kowe tegang.
kowe nggawa bunga kok kekno dhewe mbek kok titipno wong. Misal sing kok titipi aku. Engko wedokmu mesti ngomongnya, lho sing ngeki aku kok. Kowe malah ra keduman lho. Iya, sing ngeki aku kok. Nek dhek guyune karo aku. Aku lagi mau ngomong iki kok nggone, ya terima kasih. Ya kowe ra payu wong sing nggawa kembang aku kok. Goblokmu. Lah nek ngene iki tegese disowanake langsung. Iku beda. Wong karo wong tuane kok titip berkat, iki titipno make. Kurang etis itu jenenge. Nek iso anak sowan deh Pak niki enten ya ala kadare kula masak niki bunga era karu-karuan ngoten bantahane lah kok bengi-bengi kowe nek rino mesti muni nyambut ayo besok tak undang jam 8 gerak wah mboten saged nek bengi ya muni ke terus piye sing bener mbok kon piye kok angel kula mboten libur padahal batinmu seminggu kowe golek dina meneh. Lalu ya liburmu dina sing ndi? Eli. Ngono Gusti Allah piting rak gawe, janjan rak gawe, sik urang kok rak gawe alasane. Aja kok baleni. Monggo Fatihah khusus kanggo orang tuane awake dhewe terlebih ingkang dipun kenton estu Allah barengaken rahmatipun, pangapuranipun didadekaken makbarahipun kenikmatan dari kenikmatan pertamanan surganipun Allah warhamhum kama rabbawna shighara lana walahumul fatihah a'udzubillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mumpung eling, lha ngeten iki nek dulu jenenge papah kurma. Ning mriko. Kanjeng Nabi dawuh, iki nek urung garing si mayit ijik entuk sawab wacan sehingga dientengno sik. Nek wong ling ngarani lunga nyekar. Aja ngrok biukno tok, minimal ada bacaan. Nah, ngoten lho. Sebab kandungan ini sampai dia kering. Napa sae-sae. Tapi aja njaluk ngene tanggamu. Senengane kok njaluk. Ngene iki ya murah ta. Nek moh gampang nandur. Wong kuno udah duwe nandur kembang kantil, nandur kembang mawar. Nah dirimu ya kaya mawar, neng berduri. Meh metik mawar ya kena durine. Salahna sing hati-hati. Asline kowe bahagia cuman lengamu metik keliru. Ya. Eling-elingan. Mulane sing kok entuki duri basa Jawane apa? Ri. Ya ngono. Kok salah. Karo wong wedok salah ya ngono kuwi. Asline dia lembut. Bak bunga. Alah ora usah ngodan. Malah nemblek nek. Fatihah kanggo keluarga kita sing hadir. Muga-muga masyarakat kei sehat saestu. Lahir batin kena ngupaya donya kanggo sangu akhirat. Lan awake dhewe ngono njaluk supaya di ngapura mbek Gusti Allah. Anak-anak kei sehat, dadekake generasi-generasi yang baik kelak. Lana walahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kagem para ulama kita, guru-guru kita, kiai-kiai kita yang masih berjuang untuk agama kita, muga-muga ditulungi mbek Gusti Allah, dimenangkan mbek Gusti Allah, diridhoi mbek Gusti Allah.
kita tiga hati sing seneng ambek wong sing tinggal ilmu sehingga kelak di sana pun diperhatikan orang-orang itu hingga untuk kemudahan yang ngersane Gusti Allah radhiyallahu taala anhum nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim lana wa lahumul fatihah a'udzubillah bismillahirrahmanirrahim ya ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir Fatihah kanggo sedaya semua wong-wong sing disiki awake dhewe. Mulai saka Nabi Adam sampai kiamat sing duwe iman. Sebab sing doyane sing duwe iman. Muga-muga kabeh estu bareng karo dungane awake dhewe wong ino-ino ngene ora masalah. Untuk pengapura kabeh, untuk rahmat kabeh. Bi asraril Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.